Mbah, kok mboten anu. Mari foto-foto mriko. Panas. Ana panas nyen. Kula anu gemke pas tapi nek jibabe niku mboten marai panas e. Ha nggih ngoten. Nek mau ae sinten. Mas Samitra nyusun. Jibabe kula tocen apik niki, Mbah. Kajeng kaidunke. Nggone gampang ya. Yo penak banget Mbah niki. Jane mboten ngajipun ten napa-napa. Bane niki jersey. Jersey yo PT mboten ngagem busa. Nggih jenenge anu kupu. Tukune nggih ten Olive Jable nganggo gampang kok, Mbah. Ngenten iki. Oh lah nggih. Ajare ndek Mbah Samitra mboten melu. Akhirnya yo melu. Nggih. Mbak Susi ndek minyak. Nggih. Nggih, Mbah. Apik to Mbah Fernando kueh. Nggih. Pesan apa jenengan kok? Wedang putih, kula kopi Mbah kantuk. Nggih. Enak Mbah. Bulan-bulan ngagem mending jenengan terus yo bener to pilihane. Nggih putih to, saged nggih mulai umroh sesuk. Nggih. Jenenge kupu nggih. Sisane pripun? Titip. Nggih. Apik kok channel niki iki. Nggih to lah nggih. Lupa nggih Mbah nonton-nonton pemandangan.